Niat seswa matur marang risang Mahayogi. Sang Wipra kadiparan karsaning Iwan Hotipati Yogya salwiring warna kang gumlaran bumi mugi ulun tedah notandya sang wiku Hanjarwi. Kanjeng Rama jimat sesembahan kula Rama pepundhen kula mangke prateng delahan. Kula raos-raos sinuwun Prabu Duryudana menika tetela boten adil Rama. Prabu Duryudana menika boten adil. Wis suwe le ora adil. Ora lagek saiki men biyen mula. Anggere Sengkuni iki isih urip Ngestina iki ora bakal adil. Wis. Pangwasaning ratu kuwi kalah karo patihe, kalah karo Sengkuni, ngono. Ngaten Rama. Ya. Nek cara wetan sing elek ki Sengkuni nek cara wetan. Nek wetan iki Durna ki apik. Nek ning kene karo Yoja Durna ki elek. Nek perlu didak-idak karo Antasena dintut karo Petruk. Inggih. Nek dina iki Durna tak garap apik. Ya perkara apik karo elek iki gumantung sing mriksani. Inggih Rama, keparipun Kanjeng Rama. Bot-bote aku diperintah karo ratu. Aku diperintah karo Prabu Duryudana. Upamane Kang Masmu Perkudara tak dawuhi. Perkudara kowe kudu oncat saka Ngarga Kilasa, mesti lunga. Ning ngene. Aku nyengkuyung adeke Bima Mursid ya Bima Suci. Dalarane ndake kebecikan. Upamane to aku iki kena paukumaning negara Ngastina nganti dipidana karo Prabu Duryudana. Cilik lara gedhe temekaning pati. Tak wujuti. Ngaten Rama. Ya, mula kowe aja melu ampiak amur-amur. Kowe aja ngrubuh-rubuh gedang. Suwatama ngene ngono, kowe iki dudu Kurawa, kowe anakku. Suwatama ki anake Pendhita Durna, kowe tak gadang-gadang kowe dadi resi. Inggih. Aja mung melu-melu Citraksa-Citraksi Durmagati, Dursasana, sapa kuwi? Selek. Panggere kumpul karo bangsa kaya ngono kuwi ora murung mingerke blatmu. Ngaten Rama. Ya, wis tontonen bapakmu iki mengko. Hino kalane sawono
Prabu. Ing mriku wonten pesanggrahan ingkang winangun endah. Aneng semaken. Sinten to wau? Ingkang kepareng mangasrama ing mriku rucat busana kasatriyan karasuk kabrahmanan. Nggih kadang panenggak Pandhawa ingkang kekasih Raden Harya Werkudara ya Sang Bima Sena ingkang musrutat busana kasatriyan ngrasuk kabrahmanan ingkang keparep Sang Begawan Bima Mursid ya Bima Suci. Mangke kepareng gamung bali winangun nampi rawuhira ingkang ibu Kusumaning Ayu Dewi Kunti Tali Brata ya Dewi Prita ya Kanjeng Ratu Jimat sarimbet kelawan ingkang Rama Pandhita ing Satwarga Sang Begawan Wiyasa ya Kresna Dipayana dhateng kantun ingkang kepareng enggah ing muntat nyantrik kelawan Sang Begawan Bima Suci ingkang raka ing Kendali Sada Sang Kapiwara ya Anoman suka jroning galih Sang Bima Mursid Depi nampi praptanira ingkang ibu dalasan ingkang Hyang teka kaya ta mangkono pangulucitan Mardaya ingkang dereng kawijining lesan. Nang luwih kadon malang kowe kalesan putraning sun Cirekuwus manci bisa awanjanang ing lan jiwa kulineng ngarti siraneng praja juwiteng narepati nanging tawakas elang iwa pekat teteki Prabu Kunti sak rawuh munung arga
Kilasa aku ngaturake sumungkeming pangabektiku tanpa nono Kunti buku. Anakku ngger Werkudara. Ya kula pangabektine wis tak tampa liwat pangestunipun ibu tumuli tanpa nono bagus. Paring pangestune Prabu Kunti. Tak tampani tanganku tengen tak gegem dadi Jayaji kawijayan. Abiyasa kakekku aku ngaturake sumungkeming pangabektiku tanpa nono. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Ya. Werkudara sing gedhe pangapuramu paripaksa aku nyebut Werkudara. Nadyan kowe wis peparap Bima Suci ya Bima Mursid. Nanging pun kake ora lali Purwodaksina yen to sejatine kowe kuwi Werkudara ya. Pangabektimu tak tampa pangidune pun kaki diake tanpa nono. Ya jimat paripe. Kakang Anoman. Wonten dawuh Premban. Kepenakno lungguhmu. Nek ndringisaken dawuh paduka Sang Tapa. Prabu Kunti dalasana biasa kakekku. Kepareng rawuh sumusul marang Harga Kilasa Bayana wigati apa? Ya. Mengkene Werkudara puniyang minangka sulih sarira saka ibumu. Kunti Taribrata pancen rikala semana Pratana Saptaarga nyuwara wedhekake bab perkara nggonmu mindra saka kasatriyan sira madhep pandhita ning Arga Kilasa peparap Begawan Bima Mursid. Werkudara sadurunge akeh-akeh pangendikaning pun kaki coba wangsulana pitakoning pun kaki tembung mursid kuwi apa? Krana ngapa kok dadi sira ora percaya marang paring tetengere para pepundhenmu biyen. Wong nyatane jenengmu kuwi ya Werkudara Bimasena Bratasena akeh ning dina iki kowe peparap Begawan Bima Suci lan Begawan Bima Mursid. Mursid kuwi apa? Manut saka panemuku mursid kuwi becik. Mursid kuwi becik. Iya, becik nggo napa? Ya sekabehane. Ya, mursid kuwi becik sekabehane. Tegese ya laire ya batine. Bagus. Kowe peparap Begawan Bima Suci. Sing mbok arani suci, sing mbok tindakake apa wae. Suci tegese resik, aku ora kelepetan bebuden ingkang ngreget sarta ora milik marang gendong lali. Werkudara apa? Ya. Pun kaki ora bakal maido apa sing mbok gayuh. Wong nyatane kowe wis tau meguru karo gurumu Begawan Durna. Sekabeh ngelmu wis mbok tampa paringe gurumu. Kabeh ngelmu kuwi becik. Ngelmu kuwi kelakone kanthi laku. Tegese duwe ngelmu yen ora dilakoni, kakean ngelmu ora tumindak, ora urung malah bubrah keengetan. Kajaba saka kuwi Werkudara, Prabu Kunti piye? Aku mung perlu takon, nadyan to kowe peparap Bima Mursid, Bima Suci sak piturute, Cuk. Aku tak takon karo kowe wangsulana. Kowe wis tau sungkem, wis tau bekti karo swargi kang ramamu apa durung? Coba wangsulana pitakone ibumu, pitakone mbokmu. Kowe wis tau sungkem karo bapakmu apa durung? Prabu Kunti. Apa Werkudara? Toko arep sungkem kepiye wae nyatane bapakku kowe wis temekaning pati. Bapakku wis disiksa karo dewa. Dicemplungaken kawah Candra Dimuka. Wis temekaning pati. Anggonku bekti kepiye? Sing kandha nek bapakmu mati iki sapa? Aku tak takon. Sing kandha nek bapakmu mati kuwi sapa? Werkudara. Apa nek kawah Candra Dimuka kuwi nggon pepati?
Apa kowe lali? Cantutku mergo tumanjing samudra Toyodreng. Wiraganya banyu sumaput wentis molek angganira. Sumingep nampaki miget jangga kang wareh Katanaga kumambang genya sawukirana Werkudara abiyasa kakek apa kowe aja netepake nyeta kawah Candradimukha kuwi nggon pepati weling laire anakmu Gatotkaca biyen Jabang Tetuka kuwi wis tau dicemplungake ana jeneng kawah Candradimukha biyen critane ngene iki Yaksa rupani sedheng Narendra yaksa laku kang malwaya ingkang Gapira malangah angite siya Radalah kabeh para dewa nutup lawanging sila matangkep ayo aku mau ngenteni para dewa sapa sing mbok dadake jago sapa minta srayamu tak enteni legane atiku sang reksikane putra kang anjok saking wiyati bergenjot tak pong Warudaya ngawit kater Sekipu Pate Sekipu lah dalah apa bukulun Sanjang Bathara Narada kowe aja bungah-bungah aja seneng-seneng bupak kowe bisa ngasorake para dewa dina iki dewa ngurung jago wiring kuning waspadakno iki jagoning dewa bocah sing lagi umur setahun arane Jabang Tetuka yen cilik kowe bisa ngasorake gedene iso mateni Jabang Tetuka iki diulungake Bathari Supraba minangka dadi jatuh kramane ratu Gustimu Prabu Kalaprajana ayo iki cegah ana iki
Tak pikir-pikir dewa ki mingerke blate. Lah wong dewa sing gerang-gerang bae kalah karo aku. Lah kok iki bayi sing ijik mik karo mbokne kok kon maju ana paprangan. Ki nalare kepiye iki? Yo. Aku ora luput, aku ora kleru. Aku ditanting karo para dewa. Jabang tetu kok swargamana jroning telakku kene manuta. Sesep ketewu bangsa dadi slilit kowe ah. Kira iki dudu anak wong iki. Yen anake menungsa lumrah tak ida-ida tak kemah-kemah mesti mudhar mau-mau. Lah kok malah iki saya suwe saya etes. Melayune saya banter, saya kebat. Gedhe sithengkas bebayani cak. Gedhe sithengkas liwani ngedoli sawahe pake iki. Dewa, aku lah sudi aku mungsuh bayi wingi sore. Menang ora kondang, kalah diwaswiran. Nyoh tak balekke iki.